kula jenengan ngengkel kaya apa presidene awake sing dijago menang ora bakal dadi menteri. Karena di Masjid Azhar ini sedang ada renovasi atau perbaikan masjid, jadi tidak semua jamaah Masjid Azhar ini tertampung. Tapi tidak usah khawatir, di sana sudah ada rekan saya yaitu Ayu untuk melaporkan. Ayu, silakan laporannya. Kak Dinda, terima kasih. Seperti inilah suasana sebelum acara dimulai. Rumong so api niku setan nongi. Setan niku medun kok suwargo. Rono nopo rumong so pinter, rumong so api. Dan sebentar lagi acara akan segera dimulai. Baik, mari langsung saja kita simak bersama-sama tausiah-tausiah serta siraman-siraman ilmu yang diberikan kepada guru kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana 'alaina binikmatil imani wal islam. Wonten bulan ingkang mulya, panggenan ingkang dipun mulyakaken Allah menika kula panjenengan saged makempel kalih tiang-tiang ingkang dipun mulyakaken Allah, saged makempel wonten aula Masjid Az-Zaini menika dalam rangka kula panjenengan taklim wa ta'alum. Wonten injang menika kula panjenengan sampun lumebet akhir detik-detik akhir saking bulan napa? Rajab. Bulan ingkang dipun mulyakaken Allah kranten wulan menika spesial mboten kados wulan saderengipun. Ning minha arbaatun hurum sing mulya timulyane Allah menika wonten sekawan. Ingkang pertama menika Rajab. Nyapa wulan menika tiwastani wulan ingkang mulya? Keranten ngaji panjenengan, kuliah subuh panjenengan, sedekah panjenengan, zikir panjenengan ora gur titikel ne 10 kebagusan. Gusti Allah dawuh manja abil hasanati falahu ngasru amsaliha. Rahmane Allah, welase Allah, Gusti Allah niku nyatet ganjar males wong sing nglakoni kebagusan niku siji tiwales 10. Nah, sangke mulyane wulan menika Gusti Allah wonten ayat lintu wasaringu ila mawfirati mir rabbikum wa jannatin ngarduhas samawati wal ar'uiddat lil muttaqin. Wong ngono jamaah Zaini iki pompong wulan Rejab. Awake pompong sehat, awake pompong sempat, ora linu sikile, ora gringgingen, ora kejubaya. Ayo saringu ila magfirah, berlomba-lomba ngokehno istighfar, jaluk ngapura ning Gusti
Allah iki bulane Recep kon ngokeh ne istighfar. Nah, kula panjenengan ngapunten ingkang kathah, ngapunten niki detik-detik pilpres niku okeh tukarane apa maidune apa istighfare. Halo. Tukaran. Grup apa ae jenengin, mbuh niku grupe kajian, grupe organisasi, grupe NU, grupe masjid, lali lek iki ke bulan Rajab. Lali lek awake beramal niku titikel nek karo Gusti Allah ngantos 70 tikelan, tapi ternyata orang guna nih kanggo istighfar, ndak diguna nih kanggo nyun ngapura ning Gusti Allah, malah diguna nih nge tukaran nge maido rumongso bener ngono lho. Pun monggo teng mriki kula ngajak jenengan, jenengan pilih 01, jenengan pilih 02, jenengan pilih 03 sing sesuai kalau kademenan keremenane panjenengan piyambak piyambak. Iki kok koyok pilpres ae iki. Mboten nggih? Wasaringu ila magfiratin, monggo neng wulan Rajab kula jenengan ngatah-ngatah nih istighfar. Ngoten. Ingkang nomor kalih, wulan menika dipunwastani Sahrus Saum, wulan poso. Kanjeng Nabi mboten poso sing paling akeh badane Ramadan kecuali wulan Rajab. Ibu-ibu sampun siam Rajab? Alhamdulillah. Bapak-bapak duwitik sing sampun. Kanjeng Nabi maringi piwulang ndak eruh sekelas nabi khairul anbiya wal mursalin, pimpinane para nabi paling pinter-pintere menungso ndak eruh takok. Niki hikmah. Kula jenengan lek ra eruh ya kudu takok, aja dhisikne leh maido karo leh rasani. Malaikat Jibril dawuh hadzan naharu Rajab ya Rasul, Kanjeng Nabi menika kawastanan bengawan Rajab, banyu Rajab. Banyu Rajab niki kangge sinten Malaikat Jibril? Li ummatika, kangge umat panjenengan, kanggo jamaah Masjid Az-Zaini, soma fi Rajab walau kana yauman. Niki badhe diparing ne dateng jamaah Masjid Az-Zaini sing neng wulan Recep gelem poso walaupun sedina. Tiang sing gelem poso sunah Recep niku ora bakal ngelak, ora bakal luwe. Salah suwiji dalu Sauban kalih Kanjeng Nabi mlampah-mlampah wonten kuburan Madinah. Wonten kuburan Madinah mboten kados biasane. Biasanipun Kanjeng Nabi lewat kuburan menika uluk salam. Niki mboten, biasane Kanjeng Nabi assalamualaikum ya ahlal kubur wa inna bikum lahikun. Niku dungane, terkadang assalamualaikum ya ahlal kubur, dungane Allahumma fir lahum, dalam tek yang lain hadise ngaten. Ning niki Kanjeng Nabi mboten mik ndongane tok. Mahadza fi qabri, Kanjeng Nabi enten kedadosan nopo panjenengan ora kaya biasane, biasane jenengan namung uluk salam, biasane jenengan namung ndongaaken sekedare. Lah niki jenengan kok ngantos lenggah. Sliramu tak paringi pirsa, iki mayit ning kubure dipun siksa karo Gusti Allah kanthi siksa sing banget. Aku ndak mentolo karo Gusti Allah diparing pirsa karo siksane mayit kala wau, ngoten. Terus napa? Ingsun mboten mentolo, ingsun ndongaake fadanga krana Kanjeng Nabi sing ndonga, Kanjeng Nabi makhluk ingkang paling mulya. Khaffafallahu ankum adzaba. Akhiripun mayit menika dipun ringanaken saking siksa. Ingkang nomor 3. Nah niki lho. Satu, Rajab menika mulya krana wulan sing timulyane Gusti Allah, kula jenengan ken ngatahne istighfar.
istighfar. Nomor kali kula panjenengan ken ngatah nepo so. Lah iki lho, lek wulane sing diparingne Allah ki kula njenengan tinggi tukaran. Tinggi dukung 0123 lali karo istighfare kira-kira badhe apa rugi? Rugi apa bati? Rugi pol, rugi banget. Nah niki jenengan tak balik nih pun. Wah Pak Yai kula ngeten loh, Pak Yai. Guru kula ngeten, lurah kula ngeten bene. Halo. Pokoke jenengan sebagai warga teko nyoblos sing kok demeni niku be bener. 01 bener, 02 bener, 03 bener. Wah niku mboten manut ayat Pak Yai, ayat sing ngendi? Lek awakmu nyoblos ora kosong iki, awakmu ora manut Al-Qur'an. Al-Qur'an sing ngendi? Al-Qur'an sakniki niku ngapunten. Al-Qur'an wonten nyedeki pilpres kuwi hanya buat tameng tinggi dalil tipasne karo pilihane dhewe. Dhewe. Pokoke kiai sing iso ngaji mesti ngerti cerita niki. Sing tau ngaji Duratun Nasihin mesti ngerti. Wonten fadilatul rajab tidawuhne enten piyantun putri ingkang ahli ibadah, kuliah subuh sregep, sedekah sregep. Nah, piyambakipun menika setiap bulan rajab mengistimewakan karena mulianya rajab, piyambake selalu grete diunggahne. Maos Al-Qur'an. Sing piyambakipun biasane jamaah arang kading diterpi limang waktu jamangae. Piyambakipun sampun sepuh sakit, piyambakipun rumangsa lek ajeng ninggal. Wasiat dateng putra-putrane, "Nak, Nduk, aku kolek mati, ngono, aku kolek mati, aku ulesono gawe rukuh. Aku ndak usah kok tukokne ules, tukok-tukokne kain sing anyar, aku cukup buntelen gawe rukuh ku sing bendina tak nggih ibadah neng wulan Rajab." Wonten kitab Durrah menika dipun aturaken sedaya putrane niku ngipiti cetuki ibuke kala wau. Ya waladi ana ghairu radin angka. He anak-anakku, aku basane ngunut, aku ra trima. Aku ra rido karo awakmu kabeh, awakmu ra gelem nglakoni wasiatku. Aku ra kok ulesi gawe ruko sing bendina tangi ibadah ning wulan Rajab, tapi aku kok ulesi gawe ules sing anyar karena awakmu izin. Kok wabeh ngipi? Akhiripun apa? Dalu niku sareng-sareng dateng makam, dateng kuburan tikeduk tiang sepuh kala wau. Tikeduk mboten enten mayite bab ibuke kala wau. Wong ngendi kene iki? Ngunut awakmu apa ra tau ngaji? Awakmu apa raruh lek wong sing gelem mulyane wulan Rajab kanthi ibadah. Wong sing neng wulan Rajab gelem poso kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing neng wulan Rajab gelem maos Al-Qur'an, maos kulhu, kuwi ora titokne dhewe memple neng kuburan, tapi karo Gusti Allah diangkat mayit menika dipun lebetaken dhateng swarga. Amin Allahumma amin. Dari penyampaian kawula mulai ayat hadis hikayah ingkang panjang menika, kula panjenengan sakit mengambil kesimpulan. Monggo kula njenengan kembali ke jalan yang lurus. Jalan yang lurus niku ora njenengan belani presiden gawe ayat sing asumsine rumangsamu bener, tapi njenengan membaca istighfar, taubat, puasa, dan kembali pada Al-Qur'an. Ngatah ne maos Al-Qur'an. Sakti tampi niku intine sing paling baku kula njenengan rukun, ngatah ne istighfar, ngatah ne poso, kula panjenengan ngatah ne maos Al-Qur'an. Mekaten manfaat barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.